wedok ya meneh kudu ayu, ora koyo Sri kae to. Ora tau macak. Padahal wong wedok iki lho ya bronjone ora akeh. Wedak ya ger kintalan di rumah saku. Lha iki regane gur sepiro yo arep. Kae Sri kae lho. Padahal aku karo Lek Joni kae lho, susuku wis tak nyoh-nyohne kaya pangamilis. Joni kae apa sik danamu to? Ora, aku wis gak demen karo kae. Paen wis. Mosok ngene awakmu brabe-brabe duit pira-pira dikekne. Aku gur trimo susuke rokok, nyoton. Kena gitu ku sekintalanmu ton. Wong wedok dipadakne karo beras kintalan. Macak iki sing tenanan ngono lho. Cak piye to sih? Lek Mas Joni kae rumah saku rapatan ganteng ya Sri yo. Yo duite kok akeh ya Sri yo. mau sugih kae. Mbok pe apa piye? Alah kok ning aku gampang Perumane wakeh, montore wakeh. Montore 5. 5. Pajero, terus apa nek kuwi sing montore wong mewah-mewah. Musaku kok. Tenanan wis. Apa to? Iki aku lak macet kat isuk mau ya serikat pirang jam mau lho, bal enggak mau lho. Tak warai lah macak to. Awakmu piye to? Mulane Joni rene kok gak malah milih awakmu kok. Peh apit sih apa. Aku iki aku amat pegel aku karo awakmu. Kacoba mau macak yo. Iki piye iki? Rasa nangis to. Mak, iki yo mak nakal. Rasa nangis to. Tuku skincare ben ayu. Nah. Piye? Piye target entuk opo lah? Lah aku ora tugas ora mlaku aku. Tok iki ya ini. Wis sampean mendem iki. Bos omonginane wis poso Ramadan. Bengi yo jengkang-jengking. Lah ya awakmu kuwi lho sik panggah kumat, sik mabuk ae. Oh wis jarene wis insap. Insap. Gara-gara sapa to ngene iki sampean iki? Iku lho, Bro. Sapa? Cewek jenenge Sri ku lho. Sri sapa to kuwi? Sri lekae lho. Oh nganu to, Sri putune Bajem kuwi to. Bener. Oh alah iya. Sampean apa dementenan ambek arek kuwi? Banget, Bro. Mbok kapanane sapa wani-wani nggawa digonceng bareng ulon. Padahal kene ndedek wis taunan lho. Aja cok kono ora seneng sampean, Bos. Gara-gara mendem ya. Iya, lho sampean gur penggane gur kumat mabuk ae. Aku ngrasane judeg ngrasane awakmu. Jare wong urip iku, Bro. Nah, Wong urip iku jare mampir ngombe. iya, ngombe lah ngombe ngono kuwi ora bener dadine. Kalah paling sehat, paling waras itu hasil rezeki. Susu budal iki. Gawe ya. Lanan, gawe. Sok. Pak! Jane nang ndi to ya? Apa Sri? Aku nang kene iki lho. Wong kok ndekne wedang kok malah mlayu wae. Iya. Seladem ke lho? Yo. Ndak sarapan? Yo, wis mateng. Wis. Apa to ditangkemu bengak senengane ora bengak golek Pak iki lho apa to iki. Nyopo enek apa nang omah? Nomah nek gaya. Apa? Ya wong, aku ora ro. Main ndang kok balik sarapan. Ngombe kopi. Merambang. Iya. Wis. Iya. Oh nyapa to nganu prau barang iki. Iya, pirang-pirang dina hasil iki. Ora Kono kelonono. ya ben ngeloni prawu apa hasil lho piye. Iya kono kelonono. Kebutuhan bendina. Balik. Monggo Mase, Mbake, Bapak, Ibu-ibuke sing menawa duwe masalah problem lah iki Mbak iki iso ngatasi iki, ya toh. Akeh super iki jenenge.
Ya sing menawa bojone lunga-lunga minggat ndang rene yo nek pengasihan iki. Beh. Lara percaya dibuktekne sik ndang rene. Monggo Mas Mbak-mbake. Infone iki batuake dijamin terbukti 100% iki. Ayo Mas Mbak-mbak. Dolan apa to, Bos? Oh, iki nganu Mas, ceritane batuake iki Mas. Batuake teko ndak sejak apik-apik. Walah iki teko Nusantara iki Mas, Iki batuake to, Bos? Alah uduk iki telek iki. Telek ning kandang, Bos, Bos sampean yo nyalah, wong jenenge wis ngertikake tekon. Tapi sajane cocok apa ora delok sik. Tapi khasiate apa ae iki, Bos? Ya macem-macem iki kanggo pengasihan enek, penglaris ya enek. Terus digawe kekebalan ya enek, wis njaluke komplit ning kene iki. Nganu lho, Bos. Piye? Aku jane butuh sing kanggo pengasihan. Oh, kanggo cewek. Ah, kanggo cewek. Tapi nganu iki, Bro, mahare rada larang iki. Kuat apa ora bayar? Wis gak apa-apa. Gak apa-apa. Lah iki 500.000 mahare iki sarine iki. Wis gak masalah wis. Tapi tak jamin 100% pokoke. Wis tak pilih nesuk ya. Oh iya. Pokoke sampean cocok sing iki ya wis. Ah, sing warna iki. Gak sing putih kuwi lho. Oh ya aja, iki putih kanggo wong jalur sing apik. Sampeyan iki tepak warna iki. Elek, Bos. Lho, iki kan pengasihan iki. Oh ngono. Iya. Iya wis gak apa-apa kok. Sing ngerti aku duduk sampean. Sampeyan ya aja ngengkel ya. Ya wis iki, iki sampean trimo iki. Iki enek garansine gak, Bos iki, Bos? Oh ya enek to, Bos. Kurang dino iki. Wis pokoke ngene lho, engko lah sejakane apa jenenge gak mandi. Ya sampean aja golek aku, golek Pak Lurah ae. Kok ngomong. Yo Pak Lurah sing ngomong maune yo aku dengan Pak Lurah ngono lho. Ya wis sak ngono iki di nganu. Dibungkus ae di sing apik. Oh iya wis. Duitane. Duite siapne, cukupne sik. Iki tak DP sikno piye? Yo aja cash kudune. Duit iki gak cukup, Bos. Ora iso wis, panggal 500.000. Sik tak endangane sik ya. Ya wis. Alah, sopo neh iki? Dalam apa bro? Dodol akik. Bro, kurang ibu. Alah, awakmu iki biasa. Akik iki urung payu, Bos. Boleh buaya. Ya. Lah duit kleteke rene 10.000. Aduh. Wis ngono ae. Engko ae wis akeh payu engko tak Pak. Ojo iki. Aduh. Angel bocah sitok iki. Tak rono sih. Ya wis engko tak terneng lokasi ya. Iya. Oh, ning markas engko. Ya wis, dah budal. Yo mbak-mbake Mas. Sapu iki Ndang bojo iku ora rene. ngono sih. Wong wedok Mumpung akeh isik-isik iki. Kuwi apa? Kanggo penglaris, pengasihan. Delok ayo. Buka warung. Wah, ayo Ton. Golek iwak, golek empet. Ndang mbak-mbake iki, Mbak. Ki apa ta, Mas? Es tong-tong Sri. Dul. Dengkul ngamuk. Batu akeh iki. Oh, apa akeh sih? Mbak. Aku Mas. Hah? Ben cangkul berarti iki atas Sri iki tenan. Oh. Ya Sri ya. Kowe kok. Kowe jare pengen golek cowok sing ganteng. Enak ta, Mas? Iya Mas. Aku Kanggone apa sik? Kanggone apa? langgar aku kenal cowok dipek Sri niki lho Mas. Oh, ya lak sawang-sawang ya ayuhan Sri. Well ya aku lho tau. Tapi akeh aku Sri. Rumahmu iku lho. Mesti akeh eleke paling iki. Iya Mas ya. Iya kuwi. Lah Mbak, sampean apa golekne nganu kanggo bojone sampean? Bojo Mas. Bojo ora duwe. Loh. Bojo. Wis sampean udah bojo to? Dereng Mas, dereng pajeng Mas. Oh. Iki jawane iki ngene lho Mas. Oh. Golek apa pengen golek cowok. Oke Mas. Tapi cowok iki mesti ngalih ning aku. Oh, lah Iki sampean Kira-kira ayu ndi to Mas? Ayuan kasiaten gitu. yo. Mas aku yo 11 12 iki. mah podol ade raire projekte mah podol sih. Lah podol. Wis ngono. Iki sampean tak pengasihan mari. Nganu mah damel wong lanang-lanang niku damel kepencet kali kula Mas. Kepencut? Nggih. Ya engko serauman piye ki kan? Lho sini iki lho, mboten enten iki wis kembuduk Mas. Oh, lah yo ku istri ya. Yo woke. Tapi kata kula Mas. Hah? Kata kula. Balike kata heleke Banggan. Iki beda apik beda nganu iki Ton. Beda jimat. Nganu Mas, enten ora pelane Mas saged kesane urip Mas iki. Yo iso to. Ya enek. Ramalane kuwi sisi ade ra iso sih. Ya gampang engko rapalane aku tak tulisne yo iso. Oh sing anu Mas,
napa kesane tiang jalan iki klepek-klepek lho Mas, nggih kula Mas. Oh, sampean. Padahal kula dinane pun nyoh-nyoh susu kula pun kula nyoh-nyohne. Sampe ngono kuwi. Iya Mas, kula niki awean niki. Nggih. Ya aku wedi dhewe iki malahan. Engko katut engko Mas. Lah ya kuwi. Aja. Tapi kula pun jinak Mas. Hah? Kula pun jinak ya niki. Oh, wis nurut. Kadang ora kuat netone niku kula nganu Rodok liar. liar nggih. Aduh, indrawasi yo. Nasri mulai sendiri Sri. Nasri. Aku ora pengen nak. Wis tak tuku aku ae nak. Ya sentai tuku. Sawakmu wis payuan gak satuku. Ngaku iki cuma ngeterne kanca Mas. Sing niki Mas. Nggih Mas, niki kula milih sing niki nawon. Sing radi-radi coklat iki Mas nggih. Oh, sing iki. Nggih. Ya wis apik ya, cocok nang sampean ketok iki. Jimat apa wi jenenge? Jere jimat Tanjung Bawu lho Sri. Cangkemmu iki tak tapuk tenan. Tapi trelek di Sri iki. Anes. Oh enak berarti to. Oh, sampean karepe njaluk sing iki. Nggih Mas, kula nang sing ngoten niku. Oh iya, Lho kuwi enek jaminane apa ora Mas? wis pokoke iki sing wis-wis iki nganu, Mbak. 100% iki wis terbukti mandi iki. Lah Mandi iki, Mas. lah 99% tak balekne lho. Ya pokoke 90 sampean aja golek aku. Gila tuh golek sapa? Ya Si golek Pak Dodol. Lurah. Wah si Pak Dodol Lurah sih. sampean. Lah aku sing ngomong di Pak Lurah. Ya kan si Dodol sampean. Saya sak Iya. saiki Pak Lurah meh lengser iki sapa sing golek ya dhewe. Ya iya mbok, sing golek Pak Camat. Ini untuk Bungkus saya. Bungkus Iya, saya. Mas. Bungkus. Lho kuwi apa duwe duit, Don? Lah aku mau sangum no Sri, sangur yo ndik siji rumah samu. Wis. Ini saham tambah sik ini. Semua ya Mas Sri. Yo iki. Oh, ya wis. Wis matur suwun ta. Boleh, Don. Ya percaya. Muga-muga mandul ya. Oke Mas, ya Mas. Ah, jangan oleh bojo.